21. Ya Allah. Ora apa. Masya Allah. Astagfirullahaladzim. Buka mripate wae. Ya Allah, Pak. Ora apa-apa. Banyak gak putus dari kelepatan nih kula. Gak apa-apa, gak sadar kok. Insya Allah tak bantu nggih. Tugasnya Mbak Winati siji, mulai dina iki janji karo Allah Ta'ala, Mbak Winati ojo gampang nesu. Siji, insya Allah. Sing keluru ojo gampang cerewet. Insya Allah. Sing ketelu ojo kaku hati. Insya Allah. Kuwi gowonen, kuwi sing iseng ngunci demit sihir, kuwi-kuwi eling tol, aku tekon, jenengan wonge kaku hati ora. Mungkin insya Allah. Mungkin, niat nih Allah, bismillah ya Allah, mulai dina niki kula sinau boten kaku hati, lillahi ta'ala. Amin. Yo. Allah, yo, sinau. Ojo cerewet. Ayo saiki niat bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mulai dina niki kula sinau mboten cerewet malih kalian bojo, kalian dulur lan kalian anak-anak kula billahi ta'ala. Nesu. Nggih, leres. Niat bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mulai dina iki kula sinau mboten gampang nesu lan mboten egois, lillahi ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sinau nggih, kuwi kekurangane jenengan sing kuat, Bu. Paham nggih. Mengko sing nilai bapak nggih. Wah, ya bapak ya anteng yo jenengan yo jare tetar-tetar-tetar ngono to yo. Alah dadi sinten ning kene. Sinau nggih. Kan jenengan soal nonton videoku mboten soal nonton. Sakleng Pak. Ya iya kan diajari napa? Aja gampang nesu. Aja kaku ati. Aja cerewet. Ngomong oleh tapi aja cerewet. Nggih, sinau niki nggih. Siap.